pageblug dening Dewita Putriana. Kewan tetanduran lan menungso iku kabeh ciptane Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula kudu urip sesarengan, ora gawe rusak ing liyan. Nanging manungsa iku ala kadutana plastik ning kono kene, negor wit sak senenge. Yen wis kena pageblug mung bisa masa bodho. Manungsa kuwi ora duwe dosa nganti gawe alam murka. Banjir merga plastik ngebaki kali. Longsor merga alase mbok gunduli. Kuwi dudu salahe sapa-sapa, nanging kesadaran dhewe-dhewe. Mulane kuwi ayo bareng-bareng jaga lingkungan. Buang uwoh ning pauhan, nandur tetanduran lan gawe ijo ning alam, amrih lestari pageblug. Matur nuwun. Kerja bagus.